Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo gendeng nang nyong. Nyong ge wong Temanggung, asli Temanggung. Wong asli ini rada anyes. Ora umum awake jen gregesi ora kaya wae. Saya lemes. Wong apa jenenge? Wingi nyong udan-udan nang. Dikongkon karo Kang sapa? Kang Semat itu. Kon ngusungi telpo. Sakrit. Wah, sing rembugang adine. Diborong kabeh iki sakrit kuwi sak trek lah. Diborong pira? 750. Karepe nyong lak. Tak kon nambahi cara 800 kok 900 ngono to. Wong jenenge usung udan lek. Telpo itu blendot koyo Ah, letong sapi gitu. Ijo kemebul ijo-ijo. Ora umum. Siang ngasih kok ngene iki. Cok ora oleh ora mirakno. Wong nyongke nyong. Nyong terus sulis terus siin terus sontoke Doni terus sapa to kae Sutiyo wong limo alah sian rampung sedina punjul sekesuk nguasa lah dalane iki cara liyane ngono lah jan bro iso bro ora wong nyongke pertama nggowo loro rong bagor to nah, pertama wong ya isuke kowe wong limo ke madhai bareng-bareng sakrite wadahi bareng anjur ditaleni rampung anjur lekas nggowo sekitar jam 11 ta nggih wong wis awane yuk ya kek nggowo pisan kuwe yo lebar luhur luhurang sik yo lekas meneh to lekas musing meneh dalane iki prasahang lunyu tur ono angkae pokoke jan raja dibayangake cara wong liya ngono. Ayo, sekarang ada yang bisa, ada yang ora ini nyong mani ngantepi, oke sing ora bisa wong sapa siin mbak Suti lah orang boleh arep wah yo nang tanjakan itu dalam medun lu nyubar udan mloso terakhir ada diri nya masih kaku petengnya masih angnya oh jenane mesti ngerti orang goreng mani terjun wong gak nyong sing gobo aja misat kurang aja ya. Ya ngeri pokoknya masih yo alhamdulillah rampung yo kena anggie lah sen yo isi oleh turahang ya kayak tuku jamu kayak pijitan lo wong yo pancen wong ngecek telpon yo apa jenenge oleh uramirakno to wong apa jenenge wong tani to wong apa-apa iki dipreteng-preteng. Cara kuwe nek tak kira nek cara Rahmat kuwe tuku telpong sakrit piro. Aku sing gawe ngojekake, murahe ngusungi kuwe to. Piro? Aku tuku apa jenenge emes piro? Engko cara macul ora nyandak dhewe mesti mburuhake meneh to. Cara engko nandur ya mesti duit meneh, wong tuku janganan, wong sedulur-sedulure mesti ngrewangi, ora sampe dhewe to, tetepe sing jenenge wong nandur, nggo tuku wiji, wah tuku werna-werna, wong gotoe jan ora mayar, kaya ngono urung kinaruang bener, wong apa jenenge payune yo urung mesti larang, nggo lek pas payu larang yo lomboke urung mesti urip kabeh. Cara mbahasan gue urip kabeh kae ngunyung wis tau wong kok lemune walah sak dedeg ngono iki ora ketok nyong gak sik ngobat kang elang ngono-ngono iki obat e meso payune murah jal arek priye ngono kuwi angel wong tani we to wis ngono ae sik ya mu tak critani meneh esuk poe masalah tepung walah ora umum lucune tak critani meneh ngono ya assalamualaikum.